Ndak gede. Kowe nak gede tak nggo lamaran ya. Nggo sangune rabi. Ye. Wah. Wah. Nah, tak sangone 5.000. Nggo tuku londong. Yo, tak tinggal apel. Apel raup sih ah. Loh, ora ono banyu. Sumbere asat iki. Cilik metune. Tak nganu nelisi alese ah. Ah, wes iki. Lumayan. Mangkat apel. Eset sik. Awune ben ilang. Mun, Sinten? kula. Kula sinten ya? Kula nuwun. Monggo. Kowe ya, tumben moro napa? Kan linggih sik. Tak bungase ya. Didik awakku iki. Ini. Nganu ini Dik. Aku rene iki mau kangen ambi kowe. Mas ora nek HP ora ketemu kok muni nekongan kangen. Mas aku arep takok yo. Takok apa lek, Dik? Sakjane awakmu ki serius ta karo ambi aku? Oh, soto kata ngono lah, Dik. Aku iki serius ambi kowe. Tenan serius. Nek serius yo lek dari tembung ngono. Lah iki dak sak tembung ah. Aja kuclukku. Suwe-suwe setruk aku. Maksudku nunggu iki yo dilamar. Malah dilamar yo, Dik. Siang aku tak kondo pae, tak kon nglamar awakmu. Lah awakmu jero lamaran apa, Dik? Lamarane kudune mobil ambi motor, Mas. Mobil ambil motor. Halo ah. Malah aku bedino ngambil mie, tak bagi loro, Dik. Yo wis, Dik. Aku tak pamit ae mulai. Tak pamitan yo. Akan Monggo. panas ya rawu. Toto ora. Aduh, ngosek go, Pak. Aku iki nggo berita bahagia. Tak ngomong sih. Ngomong apa? Aku iki mau jalan me pacarku apa? Lah njaluk dilamar. Kon nggawa mobil ambi motor. Lama dak Ci, nggo mobil ki motor ah. Tak ngono, Pak. Wong cingene nglamar wis sesane sing nggo mobil ambi motor. Kita ta lek. Padahal sadar kowe iki anake sapa. Pakmu iki wong ra duwe. Nek golek bojo sing gelem dijak prihatin. Pak, pokoknya aku ora pengen ambil pacarku.